Aduh Milo Thomas. Kenapa mulai ini ajeng bubu, kalau mirengnya suatan penjelengan jangan kita angker. Aduh. Tinggal kapribaden ketimuran mangkok keri ing zaman yo sing eling eling bapakku iku budaya Wilujeng dalu Mas Yudo. Wilujeng dalu Pak Eko. Wah, pripun kabare? Alhamdulillah sehat walafiat. Ah, nggih, sing penting wong niku pinaringan sehat nggih. Sehat walafiat saged sowan wonten ing desa Njabon. Njabon kanthi keadaan sehat walafiat. Amin. Wah, duh. Luar biasa niki. Nggih, panjenengan sowan teng daleme Bapak Kepala Desa terpilih. Ah, nggih. Bapak Basri Mustofa SH sarjana hukum. Padha kalih kula SH. Lho, S1 menjelang sarjana hukum? Mboten. Apa niku? Susah hidup. Iya, apa nek adem-adem niki tangine angel. Baru bangsa aku kok. Kula seneng kali panjenengan niku pripun dijak cara nom-noman jenengan iso ngikuti. Sakit-sakit kula menguasai. Mengko kasepuhan panjenengan. Panjen yo panggonane. Lah. Nembang yo becik, iya toh. Lah estu Pak Eko. Joget yo panggonane. Nggih. Waduh. Ning sayange enten. Sayange napa? Kula niki kok durung roh garwane jenengan niku sing endi to garwane jenengan? Sinten? Panjenengan niku bojone. Sampeyan ora tau tenggen kula, dolan tenggen kula. Mboten teng griya. Lho ngono. Niko sinten niko? Sinten? Niki pesenane Pak Wandi. Oh. Ken gawakne dagelan sing menungso rai naga. Supaya mboten udan terang. Lah niki kan betakne dagelan sing rupane kaya cok bakal niki. Iya. Muni omong ta 750 tok meneng ae kaya. Usul-usul apa kono lho. Dagelan kaya cok bakal ben nyantet kowe kuwi. Ana lho. Panjenengan kagungan asma lengkap sinten Mas? Mas napa Pak nggih kula ngaturi. Anu, aku Kong. Kong nome kaya ngene kaya. Kan sik kae lo didangu karo Pak E wonten dawuh Pak E. Asma lengkap sinten? Kula paring asma Cak Mondol. Mondol. Mondol.
mondol. Mosok dagelan kenalan kok nggur mondol ngono Pak Eko yo nggih pantes to Pak Eko. Yo padane Mas Yudo niko. Ora enek senine blas, paling tidak sowan tenggane Pak Wandi, Pak Basri Mustofa, panjenengane piyayi hebat. Terus jalukmu kon piye kenalan? Contoh ya Mas, padane kula. Contohan kaya aku paling tidak nganggo selawatan, paling tidak. Oh iki lho rungokno iki. Nami kula Yudo. Ngawi omah kula sowan teng mriki nderek ndedonga mugi sedaya para pamirsa tak dongakne sedaya panjang yuswa tak dongakne sedaya panjang yuswa ya Rasulullah basa ndi. Ayo. Sing apik nonanone no. Nonanene. Alah alah. Jenengmu lho. Lah jere kon manut contomu lho kok. Sopo kok e? Nami kula niki. Cak mondol asli. Awakku guru ya kurang gizi. Kurang ngaku nek aku nesu bojoku wedi dicanda dirangkul terus dimiki asa perhalatin besi ya Allah gerange samune jemik kowe kuwi tuwek samune jemik ya nek cilik ngemik suarane cicit-cicit sak kowe pras jerot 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 wong gak iso. Kuwi mesti tambah solo terus lho iki. Apa? Salah tompo. Iya, salah tompo. Kok tambah solo. Salah tompo tambah solo. Sodok ndelosar iku. Piye maksudmu piye? Iki mesti salah tompo terus. Salah tompo maksudku dicandak, dirangkul, dimiki ora dimiki, wak jerot-jerot ya ora. Ora dimiki susu. Ora. Lah dimiki apa? Dimiki banyu putih lho. Oh, alah tak kira susu. Susu ning motor apik kok. Husus. Kowe iki jenenge Pak Dokter weng kok. Susu 4 sehat 5 sempurna baik kanggo moto ning moto apik. Ora apik. Apik. Ora apik. Lah susu apike ning ndi? Ning dodo no. Susu ning moto lek mlaku ya karo dilati. Wong isak ngono kuwi. Sing apik aja gawe susu nek cacing. Salah kuwi ning kok ndi? Awakmu o tibane ya o aku awale intek yo i lho tapi kata-katamu ya horor nggih to ora kena dienggo conto ora kena nggo patuladan ganti liyane aja sing kena susune nek mesti kena ora iso ucah rupane kaya truwelu ya jan nadane sing pinten Mas Yudo jenengan conto niku ora roh nodok nadane nena nadane sing apik yo yo ucah nami asline asline cak mondol wae aku iki anake wong ra duwe ngaku meneh ngaku kancaku nuntun montor aku mung nuntun cempe kancaku mangan endhog aku mangan dhogku dhewe mandal, mandal, ya ampun. Buat jangan ganteng anak wong gendeng. Bisa makan ndokku dhewe lho. Aku kan anak wong ra duwe. Kancaku mangan ndok, aku mangan ndok pitikku dhewe. Aku nek cepet pitikku dhewe. Aku nek cepet-cepet jrimpet. Wong ora cengengesan. Ning aku yakin kok Mas. Pripun? Mas Mondol iki nuwun sewu yo. Napa? Pancen yo cara anone antik priyayine. Antik. Wah niki kalih Bupati Malang ajeng dituku kok. Lho, dagel teng riko. Mboten. Lho, nari teng riko. Mboten. Lah napa? Raine nggih citakan topeng. Rai kok nggo citakan topeng. Iki
Pak Eko ki leh ngendika ki alus. Heh, ning asine gak penak dirungokne. Lah kok gak penak? Maksude? Lah kok modele kaya ngono lho. Lho, maksudku ki antik panjenengan iki. Antik. Heeh. Wong e antik padakne. Lah paling tidak nuwun sewu lho Pak Eko ki ditimbali Pak Suwandi, Pak Basri Mustofa. Paling tidak wonten apa niku unen-unen arbaatun lil ahli janah wonten papat cirine wong sing mlebu swarga. Oh, ngoten nggih, Mas. Wajun malihun, siji wajah sing terlalu selalu tersenyum. Lisanun fasihun, ati-ati nek ngomong. Kalbu taqiyun, jaga atine lan sak piturute. Lah kowe ditimbali kok jabrut. Ora ndang mesem ketok ajur-ajur rapi ngono. Lah wong kok iso kon ajur. Lah tegese iki senyum dengan siapa saja mesti rai iso mlumpuk kaya. Lah nek rai ku mecer-mecer yo totoli pitik kok. Oh, totoli sama panjenengan Mas. Kaya pincuk nang mlumpuk. Nggih. Wong wajah kok aneh lho, tapi masuk kados ngaten. Oh iya. Pak Wandi tresno. Enek petingane ngoten lho. Niki wau pun SMS kula. Pripun? Kanca sampean sinten? Mondol, Pak, saking Ngawi. Kula remen sanget lho. Kula badhe sukani hadiah. Wedan. Badhe ditumbasne blangkon. Alhamdulillah, Pak Mustofa. Sampean ukurane pinten? Kula blangkon kula 58 plus. Kula 58. Awakmu piro, Ndol? Kula 54 e. Ah, jemer agur-agur panggak kok nyopot. Monggo Bapak Ibu ingkang ngersakaken pentil melon monggo. Sirah kok iso astagfirullahaladzim ya Allah Gusti nyuwun ngapura Pak Eko. Napa maksudku? Kejadian aneh luar biasa niki. Napa niku? Ya Allah. Sirah kok muni kaya kenong. Lah sirah kowe gak muni lho. Oh iya. Iya. Kok menjajal. Ya Allah. Kok apik ya? Iya. Kaya kan. Asale saka telo. Iya. Ndas kuremuk iki engko bayaran pira? Alah. Sing arep bayar iku kowe iki lho sapa? Bayarane rong cetha ndase remuk sik. Silaturahmi ngraketne seduluran sowan nggone Pak Basri. Kepala desa terpilih desa kene awake dhewe nderek ndongak. Paling tidak apa yang harus kita sampaikan? Sing disampaikan apa iki tasakuran? Nyukurne sapa? Nyukurne kowe iki lho. Tasakuran kok nyukurne sapa? Ya tasakuran Pak Basri Mustofa iki. Bersyukur. Kula nderek bersyukur anggenipun Pak Mustofa Basri terpilihnya menjadi kepala desa. Basri Basri Mustofa. Suwek pisan Pak Basri Mustofa. Basri Mustofa kok mbok wolak-walik iki lho. Lah kare malik piro wen lho kok. Pak Basri Mustofa. Pak Basri Mustofa terpilihnya menjadi kepala desa. Kepala desa, kok kepala desa piye to? Lah iya kepala desa ki ya duwe desa. Pak lurah ngene lho. Lah iya Pak lumrah. Lurah kok lumrah. Lah iya wis dak wis lumrah nek dadi lurah lho. Nah, selama dua periode. Dua periode. Awak dongakne muga-muga desane ayem tentrem, aman, manggih kawilujengan katentreman lan kabahagiaan. Kula percaya Pak Eko. Pripun Mas? Nek desa Jabon niku pilkades masyarakatnya sudah dewasa dalam berpolitik. SDM wis dhuwur. SDM-nya sudah maju. Yo. Karena nopo mriko ternyata walaupun pilkades kados pundi mawon aman dan terkendali. Amin. Beda kali daerah ngen kula, Pak. Mbah, ngawi. Desa ngen kula niku pilkades paling gawat. Gawate lu ngundi lho. Wong nggonku ya. Daerah nggonku pilkades lho. Wong lanang metu bengi, nguyoh dicekeli nguyoh. Wah, berarti ngoten kuwi piye to iki? Gawat daerah nggonku. Pilkades winginane wong lanang metu bengi nguyoh dicekeli. Wong lanang nek metu bengi nguyoh dicekeli. Dicekeli. Lho, senyekeli hansip. Hansip sapa ora? Masyarakat. Ora. Lah terus sapa? Ora dicekeli yo jlembrek kabeh kok goblok. Oh maksudnya dicekeli dhewe. Aman pemilihannya aman gen kula. Daerah kene apa? Bebas. Bebas apa? Lho wong wedok metu nguyuh lho. Diumbar. Iya kurang ajar iki. Wong wedok metu nguyuh diumbar maksudnya piye? Lah masa wong wedok nguyuh lah nyekeli yo piye? Omongan dari biar model lu ngajak serikalan biar model memang magang lurah kan mas. Napa? Iki biar magang kepala desa mungkin. Ya? Napa sakit tuh nyalon RT murut gua nih mau milih. Wanda pernah kepala desa RT ya bujuni mau milih. Lah aku banyak raloran karo marotuaku loh. Lah sebabnya apa? Wong karo marotuaku sing akrab sing rukun.
ora iso karepku ya pengen akrab, pengen rukun. Lah kok iso sing marah ya marah tuaku. Lah sebab e? Lah ngajak saingan lho. Hmm. Saingan masalah apa, Mas? Aku ternak lho. Kowe usaha, loh, aku usaha toh, ternak. Sik, lek ternak saingan ki ora apa-apa. Ora apa-apa, yang penting bersaing secara sehat. Kudune bersaing secara sehat. Lah para tuamu kok gak sehat? Ora watuk bendina lho. Tegese bersaingnya ora sehat. Ora sehat. Kowe usaha. Usaha. Apa? Aku usaha ternak pitik. Lho hebat no. Hebat sakjane marang tuaku ngajak saingan. Ora trimo. Ternak apa? Ternak garangan. Bangkrut aku akhirnya. Pitikmu? Pitikku pangan nih garangan nih marang tua. Lah akhirnya kowe? Aku akhirnya yos. Ora kentek anakal to tetep saingan terus. Kowe ternak apa? Aku ternak. Apa kuwi? Apa? Aku ternak kirik no. Ternak asu ora mung kirik. Heeh, ternak asu gede-gede ya. Asu gede-gede. Lah terus. Marang tua ganti bangkrut. Lah sebab garangan itu pangan asuku. Lho akhirnya gak loroan karo kowe ya. Gak loroan. Lah tapi kan anake jek melok kowe. Ya melok aku tapi pangkat tetep saingan. Lah kok iso? Saingan terus lho. Lah kok anak tunggalku kan ming anu kuwi bojoku tok. Heeh. Aku wis dikai lemah karo maratuaku. Aku manggon ning kene terus diwi wates. Lah wates sing sing lar kuwi lemahmu. Lemahku. Sing kidul lemahe maratua. Lemahe maratua. Terus nggon galengan wates. Galengane wates tak tanduri gedang. Perjanjiane. Gedang kuwi nek mangklung ngalor kuwi dadi hakku. Nek mangklung idul dadi hak maratua. Yo apik termasuk niki nggih takatan, kesepakatan. Lah lalah kuwi. Woh. Gedang mangklung ngalor. Hakmu berarti hakmu ndol. Tak tili jam 4 sore kae. Jelas mangklung ngalor. Lah kok bar magrib iki iso malah mangklung idul. Lah kok iso? Lah diungkek marang tuwa. Lah kowe ya aja trima to, ndol. Aku sik pertamanya tak mbarni ae. Wis biar bene lah ngono. Marang tuwa akhire akhire bar ngisak tak ungkek meh. Tak ngalor. Ngalor neh. Wis aku santai-santai di santai, hakku neh hakku neh wis lah kok aku metu jam anu songo. Jam songo lho lah kok wis mangklung idul neh yo nek mertuamu neh diongkek mertua neh to akhire akhire wis jam 12 kae tak ongkek ngidul neh ngalor ngalor aku ngidul neh ngalor bagian kulor ya lali aku bagian kulor ya bagian kulor mbok ongkek ngalor tak ongkek ngalor lah kok subuh wis ngongkek ngidul nah. Ngidul nah. Lah kowe sewengi apa? Aku sewengi gak turu mengongkek-ongkekan gedang. Lah saiki gedange? Alhamdulillah gedange saiki bosok. Mulai yang ngono. Gedang bosok mbok pamerne yo ora kowe pen. Lah tapi kan rumah tanggane bahagia Pak Eko. Oh, putra sudah berapa, Mas? Putrane pinten, Mas? Kula kalih, Pak. Kembar ya? Lho kembar. Putrane kembar lho niki. Anak kula kembar kalih wedok. Loro wedok kabeh. Wedok kabeh. Jenenge sapa? Jenenge Nini karo Nunu. Pak apik men ya lek. Jenenge cah kembar kok. Loro wedok kabeh. Wedok kabeh jenenge Nini karo Nunu. Sing ninike sing nini iki kulitane nurun buke piye putih lan nunuke nunuke ireng sik jelasne iki perlu penjelasan Pak Eko iki kurang jelas to kok anakmu loro anakku loro jenenge jenenge Nini karo Nunu nek sing nini iki kulitane nurun buke putih nek nunuke nunuke ireng jelas to ninike putih. Nunu putih. Lah nunu ireng. Nunu siapa? Nunu bojoku. Alah alah. Tapuk ambil. Maksudnya anak bojoku. Ayo terus ke. Cengenges. Sare-sare mas. Enggak. Ya ojo nganti suasana. Ya. Kebakar bahagian. Enggak. Terus ke. Presiden komplit. Balis. Wah ini lendal senenganmu lendal. Soro suling. Kumandang suarane. Suarane. Kok trejo hake Oh, sulit.
jeng dalu jeng Elis. Nggih, sekang dalu Mbak Limbo, Mbak Canggih. Wah, niki enten Mas Yudo, Mas Mondo. Mas Yudo, selamat malam. Malam Mbak Elis, pripun kabaripun? Kula sehat. Nggih. Kula mboten kepanggih panjenengan ketinggal seger, ketinggal ayu, sehat. Matur nuwun Mas Yudo. Remen sangat kepanggih panjenengan kula niki. Aduh, kula nggih remen lho, Mas. Nggih, sami mawon. Wong jenenge kekancan niku nek jarang ketemu rasane teng ati pripun? Ngoten. Kula nggih kangen. Napa mele suwanten panjenengan menika niku ngengetne teng panjenengan niku kelingan terus ngoten lho kula niku. Aduh, mila to, Mas. Napa mele nek ajeng bumbu kula mirengne suwanten panjenengan jan kita angker. Aduh. Piye to? Bocah piye ta iki jane lho, Nak? Ora ngerti unggah-ungguh. Wong ora ndi unggah-ungguh sibas sita ta, Nak? Aku mung ngingeti bokong kolah lho. Lah kok malah cengengesan lho. Tata krama sibas sita iki lho, Nak. Iya, maksud iki wong ngomong iki biasa ae lho, penak lho. Lah nyapa? Ciri wanci, lele wa ginawa mati sarmeja ana ulane, jogla wis dadi carane. Carane wong iki dhewe-dhewe. Ya maksud dhewe-dhewe mosok nganggo. Sik to, kuwi kan mengekspresikan rasa kangenku karo rasa kangen. Kowe nyapa biayaan ning kono iki? Lah aku anggere robok. Kok minggir lek enek wong ngomong. Minggir. Aku anggere robok ngono kuwi lho. Napa? Aku ora apa-apa. Lah nyapa? Adikku lho kandhane. Adik, adikmu rumah. Iki lho ya ditepungne dhisik. Lah wis lagi ketemu to, Mas. Lagi ketemu pisan lho kowe. Rumah sama kok wani men kowe karo Mbak Elis. Wong awakmu cilik, Mbak Elis gedhi ditonyo ora gletak kowe. Ya aja dipandang cilike na, Mas. Sing penting apa terusan? Sing penting cublesane no. Alah, alah. Lho, dom kae cilik. Dom kae cilik nek nyubles kok blus. Tapi lek dilihat casing-casinge sama nih ketoke kok ora patek meyakinkan. Lho, lho, lho. Sampean rung-rung. Sampe ngingeti aku modele kaya anu leh mu nyawangi kurang suwe, Mbak. Oh, berarti aku kurang jelimet. Kurang suwe. Disawang sebentar, disawang sedhiluk memang ketok elek. Ketok elek. Tapi disawang pirang menit? Sawang 10 menit ngono wis. Nyapa? Mutah. Oh, mutah. Ning arep digawe ngopo? Ora kena di sepelekke lho. Sepelekne. Iki swara ya apik lho. Lho, pripun swarane sae iki? Lah, maro tuwane disuwarani antek setruk kok. Ya iya panjang tak pisui kayak kok. Aku ora percaya wong dasi kayak pentol korek. Ngenyek kowe karo Mas Mondol. Ngenyek karo aku. Mas iki kuru sampean lemu. Ibaratnya kayak lombok temumpang tahu. Gocekan murah keket tinggal gebles ceglok ndol. Berarti nek gocekan piye ndol? Aku nek gocekan terus ngene. Ora bareng. Aku yakin Mas Mondol iki gelem munggah panggung. Nggih. Kejaba sangune mesti akeh. Sangune mesti akeh. Joget mesti iso, nembang mesti pinter. Wah, wah niki dangdut Rumah Irama niku sinten sing marai? Lho. Bang Haji Rumah Irama? Lho, sampean Pak Eko nembe pirsa. Edan. Sing marai Mas Mondol. Lho, lho. Kula niki tanglet sinten ngeten lho. Lho. Lah nggih Mas Mondol. Senes. Lah kene kok Mondol ngentute pales ae. Sopo? Saya pengen jajal saat dulu di gunake gamelan, mau mendangdut isap tenang. Dangdut isap ora jajal. Umpama jajal. Ayo mbak ini nonton tak kredit. Ya salah, kok ada yakin nomor. Delok wongnya kok belas dan di Roma. Suara Roma isap tenang. Hani, mendekatlah pada aku Hani. Hani, mendekatlah pada aku Hani. Sungguh, sungguh terwelu. Terlalu. Terlalu. Terlalu, terwelu. Ngomong terlalu koyok terwelu. Apa lagune? Sampeyan enggak usah nyucuk-nyucuk ngono to, Mas. Lah omongke biasa ngono lho. Ani. Iya. Apakah dirimu sudah hamil? Loh. Piye to kok ngene iki? Aku hamil, Roma. Oh, kau hamil? Iya, Roma. Apakah kau yakin itu dari hamil dariku? Wah. Iya dong, Roma. Ah, tidak mungkin. Kenapa tidak? Karena waktu itu hanya saya tutul-tutulkan. Alah, alah, ini apa tak kok? Tutul-tutul. Mas, mong tak tutul-tutul. Eh, gimana lo jo biayaan lo kita bersani pianto nakal? Pianto nakal. Jo biayaan tadi. Roma irama nutul-nutul. Tutul-tutul ini apa sih? Maksud apa? Iki rani, rayunan. Ini lo rom. Iya, rom. Apa gue? Serem, Roma. Kersane akrabi tak celok Roma. Kiani. Sabar Mbak Ani ya. Iya. Ya rom, rom. Tarian rom. Tarik. Sing mesra to lanare iki. Ngajari kok narik. Gune kuwi lho. Ma. Halo, sing apa kalau? Malam. Malam ini. Sik sik ngono. Santen.
Sampe iki don kok. Dek don mindon dek don dek ngawang raimu don don langsung. Minder. Sesuk aku tak ganti ndas sitoke ya. Jajal sik, jajal serius. Ambil nada. Cangkemmu lo cocokna gitar. Hancur. Malam ini ayo suaranya pin. Apa tidur wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa. Nguyuh aku. Kok iso posisine kok. Hebat tapi tembangin dangdut apa? Sae, sae. Saiki jajal lek dicocokne nganggo gamelan. Gamelan, cangkemmu cocokne gamelan, jajal. Ya ini kok nyocokno pindho. Maksudnya larase lho. Cocok cocok. Larase lho, Rom. Oh, larase. Jajal lek gamelan apa? Gamelan apa? Pelok pas slindro. Perlok kalau slindro. Salah sitok etono tak tonyo lho iku. Lah gamelan sampe nembane kok pilih sitok tok. Nyapa digowo kabeh. Jare gowo sitok tok. Lek lara sih salah siji lho ora iso lek slendro karo pelok. Ora ana hukum lo tak pateni tenan aku. Kok nesu. Iki larase iki lho larase no ya ampun. Yo yo Den. Ayo Jal. Pelok. Pelok, pelok 6 nggih, pelok 6. Apa bawane? Lho. Lho. Sampeyan iki dalang malah takon dagelan lho. Lho. Lah iki jeneng gawe bawa napa? Dan iso dalang kok ora kok malah takon dagelan. Pak Eko kok mbok seneni lho. Lah kok malah bawane apa lho? Lah kudune. Lah kudune kono ya roh. Sebabe? Sebabe kono dalang. Pripun Pak Eko sampean? Lho, lek bawa niku kan kathah to Mas Yudha. Lah nggih. Enten bawa pangkur apa dagang kula? Apa nggae sinom? Sinom. Lah kula takon ngono disalahne. Kan aku lho bawa tangkur. Lho, pangkur, tangkur. Pangkur. Pangkur, tangkur. Baya ben ngemplok dasmu kuwi kok. Ayo Jal. Hei nganggu iki lho, ben kaya kaji. Iya. Malah kaya nek cara wedokne kaya suster. Lah sampean apa meleh nggih? Omongan iku donga lho. Sampean apa ngerti nek sampean aku Pak Eko dadi kaji. Sebutane sampean Haji Sokeh. Kok iso Sokeh? Mergo sokongane wong akeh. Iya. Tanggoku enek wong munggah kaji baradol sawah dadi kaji Wahyu. Kok iso Wahyu? Munggah kaji mergo sawahe payu. Wahyu, apik. Lah padha karo adikku to. Nyapa? Adikku kuwi banci. Banci? Banci. Sadar. Saya sadar terus munggah kaji. Akhirnya kaji apa? Kaji mutmainah. Apa wi? Mergo mbiyen ngemut barang ra genah. Lah lah. Kaji kok sokeh. Ayo Jal, dibawa sing apik piye? Bawa sing apik. Pamit aku. Bacaanmu engko. Apa toh? Pamintaku kok pamintaku. Pamit aku. Pamit arek ora pamit terserah kowe. Pamintaku kok pamit aku lho. Lah pamintaku. Lah yo pamintaku aku arep pamit. Oh. Eh disawang wae lihare nyawang yo. Pamintaku wah ni masih doase penak suarane apik suarane tangane jenengane kok panggah obah ali-alimu kok apikmu ora ngono ya sing mesra lho jenenge gandrung tangane panggah ngene kaya toprak to digagah gagane dodo dibuka tegap ngono lho sikil begagah pelaku, etek. Malah kok yuk dilanani cah sini api. Yayi. Yayis. Yayi kok Yayis. Yayus. Yayi. Saking cintane iki gitu, nyeluk tambah Yayis. Oh iya. Dalem Kang Mas. Yayi garwani wong akeh. Hei. Garwani pun kakang.
Akang kancane akeh. Oh. Iki jaurut Pak Eko, mergane nek anu nggih. Katut runtut tansah reruntungan. Beh, beh, cangkem kok kaya portal. Muningan. Liwat bayar 5000 lho. Ngapa? Liwat cangkemku. Lah kok portal? Iya, iya. Ayo. Sing suti bayar cangkem. Aduh. Lah di parane portal ora. Ketoke seneng ngancam kowe. Lah kok suti tabok karo mik. Ngeneki Thomas niku mau. Aduh, sing lara sing ngendi Thomas? Ati. Tak cium ben Mario, Mas. Iya, ciuman to. Iya, merem wae dhisik Thomas. Iya, iya cepet-cepet. Eh, sama. Ucah wong modele roh kuwi merangsang lho. Lah, lah. Opo kok kudu ngecup ae wingi. Ing sarina sawengine datan kinggang sarambute sarambut datan kinggang sarambut ora gawe e ora gawe t ora gawe t ha datan kinggang sarambut gak gawe te. Heh. Aduh, aduh nono. Kok ngisi-ngisi datan kinggang gak gawe. Sarambut. Hup, ngono lho. Angel masaku. Datan kinggang sarambut. Hup. Piye to ora mutu. Mas, mas. Tak selentik lho engko. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, wis. Wetak pisan kowe engko. Datan kinggang sarambut. Wis. Ji angel neh. Datan kinggang sarambut. Cep. Angel. Datan kinggang sarambut. Lamuni. Ini kan bar. Cep. Wes ditutup wes nyusul lho. Dicul nek gak cek muni. Ngenteni ucul ya. Iya. Lamun adoh cakete ngati. Jamong omongan sadrone taman kaputren. Ya iya. Sajroning taman kaputren iki kowe ora pareng ganggu. Ora Mas, mboten Mas. Mboten. Kono rada adoh ya. Nggih Mas. Ora pareng ganggu. Mboten. Jare nyuwun ade. Rupane kok petelot dua bi kok. Iya. Adik. Yayi. Injih dalem. Ana ing sajroning taman iki ora ana wong liya mung kejaba awak. PC matane, PC wong sakmene biane wong ngono kok. Anggep ae wong sakmene bawe suket iki. Oh, nggih. Leres Kang Mas. Suket sing iso guyu. Ayo. Ora ana wong liya kejaba mung awake dhewe. Nggih. Ayo saiki, Yayi. Mumpung ora ana wong. Engko nek wong isin. Teng napa, Kang Mas? Kayak jare nyuwun adik. Sene. Apa kok iso? Bawane. Yen cedhak tansah mulat. Cita asih turu. Alah meh. Tuhu. Cakapane iki sido asih tuhu, ya, tuhu tuhu engko terus delok ngas turu lunyu cangkeme aku wis sampe pleset ah ayo pindo mimi ha mimi oh
Piye? Binda Mimi Hamin. Binda Mimi Hamin Tuna. Mimi Hamin Tuna. Mimi Hamin Tuna ku ya cek butuh Mimi. Oh iya. Kok pangga menang ndak saya tak bantah ae. Lecet. Lambe lecet niku panjere. Ayo nimas bareng anak tepi wajib. Nyapa gawe bek barang nyapa? Wajib. Wajib. Ngono lho. Wong nek kulino ngaji rasa oyot-oyote kuwi lho. Lah kok iso? Oh ngaji sak oyot-oyote piye? Mesti ngajine sampe jero. Tajwid, tajwid iki dipelajari. Lah kok wajib dadi wajib ya? Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat. Iya jenenge kuwi kol-kolah kubra. Oh, bak mati di akhir ayat niku kol-kolah kubra, Pak Eko. Dadi nek wajib? Wajib. Wajib. Oh. Kesane sauni-unine Pak Eko wong bocah ninggal weling kok. Berarti ya weton pondok tenan. Weton pondok niki. Lah, pondok Tebutek niku lho. Mondoke 3 taun kok, Mas. Nang endi? Lho, ning Tebuireng 3 taun, ngonter 4 taun. Ngaji, Mas. Gak dodol es ning ngarepan. Ayo. Sito asih berayan. Ini apa kok nguk-nguk barangnya lho, ben digongi kono lho. Aku sang ngugong dewe yuk. Ini diteruskan Mas. Apa? Eneng permintaan nih mau. Apa Pak? Aku coba ini mau. Baru tak atur lagi pepiling ini mengenai permintaan lagu ini Broto Seno. Oh Broto Seno. Dari teman-teman sing di Taiwan, Mas Dedek, Mas Gimbung, Mbak Lia, Kembang Suri, sing nembang Mbak Lilis, Mbak Elis. Mbak Elis sing ngedodok kula. Lah Broto Seno ini sinten? Lho niki no. Saman Broto Seno Mas Modal. Mosok Broto Seno enek tuh sing cilik. Lho Broto Seno niku awake gede dhuwur lho. Zaman lahirnya ya cek cilik no, siswi gede no. Ngono lho. Mosok iya Den. Broto Seno masuk kelamben. Lho. Broto Seno ndak Mas ngliko. Broto Seno ngliko ora kelamben. Saiki Broto Senone wis sugih wis tuku klambi. Ya ora ya wong ya ora entuk anu pakem. Ngapa lho kon ngliko bareng. Pakem iki ngono nek jenenge wayang wong. Pakem ora melu lho. Pakem dadi kok ditembangi Broto Seno. Sampean liga sing dapuk Broto Seno. Mas Yudha sing mbawani sing nembangi. Broto Senone saiki wis sugih iso tuku klambi lho, Pak. Ora, iya. Panah ngengkel. Angel Mas, ya. Iki anu dicemiti mare. Sareh-sareh, ya. Waton pikuleh, rasa kesusu, ya. Ya iki permintaan sing kudu dipinangkani. Yo, ya diaturake. Yo Mas Yudha, dijajal Mas Yudha. Kecap iki lho. Dapat dhewe to. Ya, poh. Kok kaya lintingan aku sae lho ngeten iki. Aku ora nganggo badan hukum lho iki. Apa? BH. Ngono lho, sae awake. Wis Broto Seno. Siap. Mas Rikato. Rikato. Sese op. Broto Seno yo gawe sing gagah no. Sing gagah. Iki anune. Nah. Ora sik iki apa to no? Iki apa? Iki ngono caplak. Masa? Caplak aku ya enak. Masa ta? Oh iya enak. Oh iya enak. Enak. Lah. Kowe ya enak. Aku enak lurung. Lah. Awakmu duwe piro? Duh, takon lho, takon iso malah nyentak lho. Aku duwe kene ya duwe. Aku ya duwe loro. Jangan-jangan awakmu ora duwe. Gak ora percaya. Aku nek ra roh dhewe iki ra percaya lho. Jajar. Ayo sing gagah. Siap sing gagah. Kuda anu. Kuda-kudane ajakmu lho. Ngene. Yo. Tangane. Dadi didapuk Broto Seno sing ketok. Sing ketok gagah. Piye tanganmu lho piye? Lah yo ngene to. Piye? Oh. Ora tangane kok ngeten to Pak Ika. Sing biasa ngene. Biasa ngene lho, nyapa kok tangane ngene padha karo cah cilik rek sut kae to. Lah nek Broto Seno. Broto Seno yo ngene wayang wong kok. Oh iya. Oh alah. Wayang wong iku kudu ngene. Lah iya yo. Ayo. Oh. Wes to. Ayo.
Rikatot Yan Broto Seno. Kampo Poleng Bang Bin Tulu Pienan di kau malaker katyo kuntor kadang panang gak mandowo mawo yen lo thank you.
hebat mas. Hebat, iki horek pokoknya. Tembang Bratasena. Bratasena. Mbak Elis itu pancen ciri khas spesialis tembang-tembang nuansa rock and roll. Sing nembang Bratasena Mbak Elis. Elis. Penjenengan sing bawa palaran, palaran Morondono, okay. Terus Mas Mondol sing Mondol sing dadi Bratasena. Wes hebat tenan, urip urip. Iki pesenan anu Sekar Budaya Nusantara nyuwun Bratasena niki ya. Ngono ya Mas ya, hebat tenan kok masaku. Terbabisa. Iki apa tau iki gawe klambi kok. Kowe iki piye to, Ndol? Iki lho piye kok. Ewoh karepe dhewe iki. Iki sapa ora to iki jan? Kita mondol yo. Iki to. Kok ndak didelok dhisik. Lho, lho. Iki tangane sing salah tangane apa klambine ta? Iya to, Mas. Sik ta iki mung klambi iki mutuh lho. Mosok nang kono kok malah suwek kabeh. Piye pilekmu nganggo kuwi piye? Lah iki nek ngene to. Pertama tanggung ini. Sret wis kuwi mlebu. Mlebu. Nah, sitoke. Sitoke iki. Lak, ya terus dibokne. Lho. Ja, wah, iki piye to? Iki lho ngene iki lho, iki lho. Ya. Iki lho, iki lho. Wong panjenengan sik ditokne ngono mbok dilebokke. Terus ge, Mas. Nggih. Puriratna. Puriratna. Prengat prengol adik mikir apa sapa kuat apa rayuan lek untuk Puri Ratna niku napa Mas? Oh, nggih saged to nek kula nggih cara cah nom sak niki to Pak Eko. Umpamane. Ayang Puri. Halo Ayang Yuda. Gimana kabarnya baik? Alhamdulillah sehat. Kamu pakai baju biru ya? Iya, biru muda. Oh, kelihatan cantik terima sekali kasih, kamu. Terima kasih. Kamu juga. Kamu tahu enggak mobil yang paling menyenangkan? Apa itu? Mobil Ayla. Kok bisa? I love you Puri. Gak bisa kowe mesti. Ayo cah nom gak bisa kowe. Ayo. Puri. Halo Pak De. Maukah kau menjadi istriku? Ndak mau. Nanti kalau kamu jadi istriku saya belikan Pajero. Wah, apa kuwi? Saya kasih Pajero. Apa? Patok jejer loro. Patok jejer loro. Wong kok iso. Ya aja ngono to, Puri. I love you. You love me. Yes. You and me love love one. Yes. Enak. Love love Inggris, one. Inggris. And you and me godok goreng. Godok. Kucing kalau piye? Bahasa Inggrisnya kucing kalau biasane. Kucing cat. Iya. Iki lo rayunan. Tak pancing kucing kok kaget kaget lo rayunan. Bahasa Inggrisnya cat. Rayu iki dirayu. Puri. Puri. Iya. Yeah, you Mondo. And me. Tahu enggak bahasa Inggrisnya kucing kuwi lho. Iya iya. Ngene kok nesu lho. Nah, Puri. Iya Mas Wanda. Tahukah bahasa Inggrisnya kucing? Tahu. Apa itu? Cat. Cat. Aku juga tahu kalau kucing itu cat. Heeh. Terus terus. Aku dan kamu akhirnya nanti akan ngket-ngketan. Angel. Rayu liane lho si apa njejel kaya lho. Puri, aku kangen bingit. Aku lama gak ketemu sama kamu, aku kangen bingit. Mukuci bingit ya, cemungut ya. Aku kangen bingit lho Puri, cemungut ya, mukuci bingit. Bisa kowe tang. Puri, bingit ya. Cuma kok ya, Puri? Ngene lho. Bebep, aku kangen bingit. Mau kuci, cemungut, Bebep? Aku kangen bingit. Baik jambang baik lho, Pur. Pur, weh meteng lho, Pur. Heh? Meteng lho, Puri. Masuk ke meteng? Tak dongaan besok anakmu nurun aku. Aja!
aja. Nek urun kowe aku ya piye nang bebek. Ora cucuke nyuwangen lho. Bebek. Aku kepengin bingit. Iya bebek. Ya. Dirayu to dirayu. Hitam rambutmu. Hitamnya arang asik. Tak sehitam rambutmu. Tingginya gunung tak setinggi gunungmu. Saya cetak pilih. Piye ngarepmu kalau piye? Hitamnya piye? Alon-alon nih. Pasang kayak musik piye? Hitamnya arang bener. Tak sehitam rambutmu. Iya benar. Besarnya gunung. Nah. Tak sebesar gunung. Wong kok iso. Dadamu. Kok ije ae kok hebat. Terusnya Mas. Siap. Nit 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 nit. Eh Arsya di Lampung Bawati. Yo. Halo. Dari mana datangnya? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke kali. Ya ya untuk kali kedua. Ayo Ardia Diwang Prabowati. Ardia Diwang Prabowati. Ayo. Wah cantiknya Tulungagung. Ya. Dan suaranya hebat, masih muda, powernya juga menggelegar. Hebat. Tir podo irenge, sir podo senenge. Sir podo gendenge, podo senenge. Sosok wadai kendi cocok rasane ngati. Piye Mas Mondol Mbak Iwang? Bayu. Musuh aku terus langsung meteng ya. Yo, so, sekolah. Ini masih duduk di bangku sekolah. Oh, masih sekolah. Sekolah habis pinter golek duit dhewe. Niku wong tuane yo mentolo mangan kayane anake. Oh, ya ora. Ora. Dicelengi ya Mbak Iwan. Iki lho Mbah Wandi ngersake selendang sutra kuning. Cocok niku. Ya, sareh-sareh maton pitoleh. Ya. Diaturake. Selendang slendro sutra kuning terus piye nah ayo Bang iso Bang ha iso ya selendang kuning selendang sutra iringane masa nggih ngeten Pak Eko. Nguh, lek niku mburi niku wis variasine rono-rono. Wah, wah hebat. Niki ki jenengan mireng ne. Variasine wis pokoke wis kene oke. Lah percaya nek kare setunggal niku pengendang. S3 marai. Iya, iya. Ya, diaturke, Mas. Selendang sutra kuning. Oke, nggih. Ya. Sing
Dari empat Mbak Elis, Puri, Iwang, Mbak Niki, sama Mia, Mia. Mia, Mia, Mia. Tul cair nak cair catul cair si, kulum tul cari batang doki bacul hari sisi. Tul cair nak cair catul cair si, kulum cari batang doki bacul hari sisi. Lama tak pernah kerja tolong dah, petang sini di kuburan maye. Tapi apa ku tak Wilujeng dalu Pak Basroni Dewan ya sing saka Pak Basroni Pak Basroni ke saka Kedung Cangkring. Kedung Cangkring nggih. Pagerwojo iki ya mirsani. Pak Mul. Nggih, Pak. Mbah Mo, Mbah Mo. Mbah Mo. Terus Pak Marji guru. Wis rawuh kok mau sore kok. Nggih. Iki ngersake cendol dawete, Mas. Siap, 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 siap. Ngregengi swasana jugitane karo suarane. Oke, oke. Ditanjake. Nggih, siap. Rizal, sepiro nada nih? Ya. Nggak, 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 nggak. Dapuk apa? Kowe nyapa, Mas? Latihan upacara to. Ora maksudmu kok manggok ngarepe piye? Mas Mondol sebagai instruktur. Instruktur. Oh, jogetane kabeh manut Mas Mondol. Yo. Iya. Ya, jogetane piye, Jal? Yo. Iya, yo. Yo, Mas Mondol siap nggih? Siap. Sebagai instruktur. Siap, Bro. Yo. Ya, tajake Mas. Monggo. Iki pundutan, monggo. Serius, serius, serius. Thank you.
dan rumah saya ku anu apa instrukturnya penak nggih sae kesaenan terus ke Mas nggih mengko ning goro-goro oke nggih Pak nggih nggih isih akeh kewajiban sing kudu ditindakake mbaleni anggone netepi kewajiban yo nduk nggih ayo aja nganti